ngapa iki? Marai ra gayeng. Ana wis gayeng wis. Kakak Prabu, Kakak Prabu lan terus sabar. Hush. Ngangkring. Dene Ndika Ndara sampun paring pepadang tumraping Karang Kadempel. Jumbo karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun nggo pertikele Ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi kanggo nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula ing sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wu Baladewa Siwanaya Antaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kali Ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala garing melu wae, melu wae. Nggih, ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Tru. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok ana ana bakul iki arep arep dodolan mayit apa piye ora mayit. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane, mengko nek ispurna kewajibane terus dereke ndaramu ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh Bapak. Ya rek melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Ya arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe engko ndak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, manting gale 500. Agung ya iku tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat ndak bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. 200 lah. Yo wis. Saya medun, saya medun. Saya medun tetep okeh. Lah iya. 200. Wis yo kek aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanaya Antaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh ten Karang Kadempel. Oh
anake Bagong kuwi sekolahke perguruan tinggi njupuk apa? Wah, anakku pinter nek kon njupuk apa-apa. Njupuk apa-apa piye maksude? Lho, lah maksude njupuk jurusan utawa fakultas. Mune piye kowe? Fakultas. Waktune ambyar kowe. Lah kok ngene piye? Anakku iki takon sekolah ora takon fakultas. Fakultas. Fakultas iki ora fakultas. Oh, fakultas to? Fakultas. Wis sekolah saiki. Nang yojo nang UGM. Wo. Nang UGM nang nggon jurusan apa? Nang omah. Lho, nang UGM kok nang omah? Wah, anakku iki ditele UGM terus. Apa? Urip gumantung marang tuwa. Kaya ngono kok di omongke ora. Ameng urip gumantung marang tuwa kok banggane ora jamak ora. Apik kuwi ya. Aku ya anakku sing tenan tro iki arep tak sekolahke sing nomor 2 iki sing wedok iki sing lanang wis kacau wis ora iso didandani uteke. Lho. Wis ora iso didandani uteke, ora iso. Arepe cita-citane apa? Arep dadi polisi. Oh. Ya syukur. Wingi wis njaluk karo aku Pak, njaluk ditenggo potong rambut arep model piye? Model Polres. Lho. Potong rambut ke model Polres. Aku ya ora ador di aspal ndase saja. Maksudnya kaya polisi lho, Tru. Ha iya. Wis ora kena dindakke. Saiki wis pendidikan. Oh iya syukur, diragati le. Pak sigarke Tegal kulon omah kaya apa? Oh iya syukur. Weh, tak tanya kaya cek aku weh. Weh apa? Ya sorry wis kebacut tereng. Wah. Ngawur iki adol kok teke kakang ni barang didol. Aki anakku nek pinter kira ya njunjung derajatmu to. Njunjung derajatmu ora. Sing wedok, sing wedok nomor 2 kae wis meh lulus SMA, Tru. Ya, di ati-ati lho, Gong, pergaulan saiki medeni lho. Heeh, ah, wis sang runtang rutur wong lanang tak pendeliki sing lanang. Ucat mau minggat ora sida yang bul anakku. Wo, wedi aben lulus e kok sekolah. Sekolahe anggere kebacut yang-yangan wis. Sekolahnya keteteran, ilmune ora nyantel, sing nyantel ming bangsa. Wah, wis aku susah nek ngono. Ah iya. Mula nek srawung tak batesi. Heeh. Lah iki kok kaya tuku montor anyar. Ayo nggo anakku sing wedok kuwi. Oh. Iki rebutan ro bojoku. Arep nggo sekolah, nggo nang pasar. Anakku ngambek ra gelem sekolah. Wah, lah ya tuku loro. Hah? Tuku loro. Nggo bayar cengel lho ya. Ya ora sah kaya ngono kuwi usaha nyelengi, nyelengi. Nyelengi adodosi terus lha arek kebasuk kapan? Ya wis syukur, Gong, wis sing penting anakmu sekolah sing apik, sekolah sing becik. Ha to. Sok upama lulus arep mleboke endi? Universitas Kadiri. Ha. Apik jurusan hukum. Heeh. Oh, seneng dadi hakim garis kok dadi mleboke hukum. Kok hakim garis maksudnya piye to? Lah yen nek lulus ra mung dadi hakim garis to. Prit ngono kuwi. Fair kick. Kowe ora sah sekolah wae iso kowe blok. Tak pancal modar kowe. Wong kok bingungke wong tuwa. Sing jeneng hukum kuwi iso dadi jaksa, dadi hakim. Kuwi ra ya hakim, nek mung tambahi garis. Ana padha wae. Ora ya, Gong, ya dijuruske jurusan bahasa. Dijuruske wong faihung ngono maksud ta? Ya ora. Dilebokne jurusan bahasa. Wah, ya wis anakku kepingine kimia, Tru. Wo. Rencanane arep gawe racun. Cah edan wis. Omongan kok karo Bagong wis ora cocok lek dienggo omongan pikiran iki malah ngendelong. Ha iya. Sediani sinden akeh banget, Gong. Heeh, yo dadi rasake yo. Yo. Maksude suarane. Hmm. Arang gamelan semene budalke saka Yojo. Ha iya. Gamelan werna-werna kok le nutuk dhewe-dhewe ya, Tru. Heeh. Kempul ae dijagur. Heeh. Demung ditutuk. Heeh. Siter dijawili. Ha iya. Nek sinden dicethot. Oh. Engko ra muni au. Nyuwara kuwi ya. Andhepe ora. Atmaja kungkir. Bocah bagus Antasena padha kanthi harjo saprapta ning negara Ngamartanggir
Atmajaku Antasena. Pangestune Siwa Punta, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pak Di. Iya, ya tak tampa. Wah, caidan. Padurarjo saprabtamu. Pangestune Bapak Wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti, ya tak tampa. Anakku Antasena Padurarjo. Pangestune Mak Cilik Madukara, slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya, Mak Cilik. Ya Antasena ndak tampa. Atmajaku ngrandu gumbolo. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Amarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde, Bapak Kyai Jodipati lan Mak Cilik Janaka. Dungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki meligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kula diutus dening kakekne Semar, tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung mergo nampa dawing dewa yen to karang kadempel kuwi dina samengko ke Taman Pegebluk. Karang kadempel ke Taman Pegebluk, ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pak Di. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa karang kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Lima Sada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Lima Sada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Mergo kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pak Di. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katuluwukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caedan. Kena apa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Lima Sada nyilih pusaka? Kok dadak tembungmu saja iwani ngias karo wong gerak? Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, melek matamu. Pusaka Jamus Lima Sada sing duweni ora barep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngias karo wong gerak, kowe ngece karo wong tuwa. Dadanging pun Kakang Nyai Werkudara teko landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada? Janaka kula wonten maring adhawuh. Endhakna kamurkaning kadang munjo dipati matur marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Thank you.
ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandani ape-ape nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggap sisa dugange mung kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak. Wah, deplok ndas, Pak. Deplok se kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ngene ah kowe klumake. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kakang Prabu Punto. Bilih Kakang Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng ingkang putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren terus ki ayo. Wah setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku iki manut rasane dadak aku ditendangi. Ngandani anakku nang aku kasar. Wah, minggir loh, jano kok tak tendangane. Ayo, ngejak pirang dina tak rambungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngamplong pas mata e. Antasena dalem le. Wakmu ing Ngamarta wis budhal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine neng apa? Mengko bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Wor-worahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wor pantri ing turanggo esti petuka wonten timbalanmu Raharjo sowanmu pangestripun Kakang Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh wa totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharjo sak sowanmu. Nggih, pangestunipun sinuwun Ndorowati Wilujeng. Eneng apa Gatotkaca? Wale-wale menapa? Nganti dhateng punakawan Petruk kinarja saksi tama. Badhe atur kula inggih kula unjukaken resanipun Kanjeng Wong Ndorowati. Bab sing kepiye? Karang Kadempel. Ketaman Welaking Jawata. Lho. Karang Kadempel ketaman Welaking Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi kathah sesakit?
kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloyo. Wo. Dawuhipun Kyai Semar. Karangga dempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tuluso hanya kro ring pering sang resi cah nawi suto ing garu koco wonten timbalan upama wakmu Indrawati ora maringake piye sampun kawaringan purba wasisa kalian Kyai Semar kula kedah meksa dhateng paduka prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng paduka prabu kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Durwani? Ora wani sebab apa? Lha. Malang kerik. Wis tak tekati. Yen ora entuk trima mati ning Durwati tinimbang bali ning Karang Kandempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kaya sing mburi kene tak buandem watu sirahe muter. Aku iki rumangsaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malangkreke kok keliru. Lho keliru wong derajatmu ki batur kok malangkelik. Setyaki, ngoten nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tak wedine apamu kowe dalah mati dening aku kena senjata cakra. Nyuwun sanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Ninggat. Alah melu seneni ora melu. Gatut Kaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap Nata ing Darawati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning lilanana awakmu ing Darawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dhereaken rawuh wonten Karang Kadempel lan Jawa Rawuh. Kondor Joy, kasinggihan mekaten, Bu. Lho Bagong iki. Nggih, sinuwun. Eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten garing Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya, kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih sak mangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menunggu wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menunggu wae. Oh nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karangka dempel ke Taman Pegebluk wisane waluyana nemel temah jati jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala, Kyai Alugoro badhe kula suwun kula boyong dhateng Karangka dempel. Piye? Panus maning jajalan sekertane baune iblis lanat.
dalih ngatasi Semar Badrana ya derajate kan ceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka wujude Nenggala lawan Kyai Alugoro. Lah ngatasi ming sak derajat padukuan bae ketaman pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumah sapu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugoro? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol? Bodasmu kowe. Panus maring jajalan ora. Ratu iki pal-palke. Niki meng kari entuk apa ora? Nek ora entuk ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Ku nak muni nesusro tenane kaya ngoson sistem. Wei, wei. Kaget aku ngajian. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali. Mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeta Nenggala karo Alugoro. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong krek banget kowe. Boten wong ora pelek. Ayo, kandhane bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhane apa ora? Kowe aja nentangi kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu. Kowe aja ngel karo aku. Kulo sampun prasetyo dateng Wa Semar Badranaya. Menawi kulo mboten saged mboyong Nenggala lan Alugoro, lalah kulo tekaning pati wonten mriki kulo enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah ngetangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Kakang Prabu, Kakang Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Ngene wis gayeng wis. Kakang Prabu, Kakang Prabu kula aturi sabar. Hus. Ngangkring. Wong edan ana kawan kok ya werna-werna Kakang Prabu sabar. Kresna. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura, Kakang Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres? Lho, bener piye? Karang kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Kakang Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro, inggih. Senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipunutus wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil Nenggala lan Alugoro menika sampun trep. Ning Nenggala Alugoro ora bakal iso pisah rupun Kakang. Inggih, panjenengane kengasta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, manut aku. Thank you.
Kakang Semar karang kadempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula ajeng matur. Sampean mesine pirsa nek karang kadempel niku ayom mayem tentrem. Lah rak tenan to, wah pancen mung do diapusi iki piye iki? Kakang Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Yo piye, tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Untadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng areng kanap kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan. Ing ngembadhipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sawinawuh wonten ing areng kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya. Langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng cenek kalian Kakang Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuke ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye, Kakang Prabu? Sampun. Mangke Kakang Prabu badhe pirsa piyambak lalampahanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedhama, Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Kulun sangasih Prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita, Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal ambabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenono dina iki bakal ulun patedhakake ya ku ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Ngaturaken panuwun Bu Kulun. Iya tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturakan panuwun, pukulun ngaturakan panuwun, pukulun ngaturakan panuwun. Wah, benang kakekku aku ngatur ke panuwun, pukulun kula ngaturakan panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggalo, nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa, nanging besok bakal ditunggalake. Lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngeslaken dawuh paduka Hyang Adi pukulun. Thank you.
kurawane Jabali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngastu, kaya iki lagi do rapat kok arep dikacuk. Oh iya Petro. Ayo ayo, senggune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ya ditelono. Mbangane diajar Doro Werkudara luwung tak ajar. Oh iya. Kaya bali kaya. Anjur dite. Ora ndede. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya, Petruk. Ayo bali-bali kabeh, bali kurang bali-bali ora bali awas e. Kok geger blek-blek dituthuki apa, Petruk? Adurna ajeng munggah teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk Wahyu. Kok ajiar ning dal. Kurawa? Oh, undurke. Eh, lah ya syukur. Werkudara. Iya. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sipat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.